Ya, coba kendangane cara tayo play, go play. Gas kudu. Nembang ya rugi. Lah iya. Ndi mau dilintang ah, kene Ndek, anduk. Nah. Pun ngantuk napa dereng? Dereng. Dereng? Nggih. Oh, jeng-jeng mengke langsung wangsul. Mboten semerep mengke. Oh, ora ta sampean ki Kediri ngendi Kedirine? Karang Dinaya Kepung Kediri, Pare. Oh, Pare. Nggih. Oh, cah Pare. Soale napa ibuke Mas Gading wau yo niku yo asli Kediri. Nggih. Nggih, dadi satunggal daerah. Nggih. Wah, nggih. Terus mboten kula ajeng takon kali sampean. Pripun? Sing marahi nembang adike suluk wau sapa? Niku teng YouTube wonten, adik belajar saking YouTube. Mongko kuwi cengkokku sulukanku lho kuwi. Nah, batiku lho kok iso aku. Wah, elok tenan. Mau dandang gula mau. Mau sulukan ning cakepane dandang gula. Nggih. Wah, jan elok tenan. Aku dhewe cakepane malah lali. Iya. Elok. Anu nggih, nembang nggih, Dik nggih. Nggih. Ning anu ampun ngarep-arep kula nyawer jenengan lho ya. Oh, aku ora nggawa apa blas e. Ora nggawa, ora nggawa apa-apa. Iya dompet. Alah saiki aku gak entuk nyekel duit. Ora entuk saiki. Ah, nembang napa, Dik? Niki enten panyuwun caping gunung Gelang Kalung. Terus menika saking Pak Untung Kontadi. Lho, neh. Wandel men sik. Lha. Temeng 50. Ora abang. Oh, nggih wonten panggung. Assalamualaikum waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Putut. Nggih. Nyulaku caping gunung padha. Nggih, kagem pengurus semua BMC nggih. Iki caping gunung saking Pak Kuntadi. Neh. Dibapani ya caping gunung ya? Nggih. Pelok Pak Slendro. Slendro. Nggih. Sanga mawon nggih. Nggih. Nggih, Pak Bapani. Siap. Karo teh panas, Mas. Kok Giarsi nangis neh. Giarsi ki nangise mau iku ora perkara apa-apa kok. Ora perkara kelingan. Mergo ora duwe dhuwit areng ngelungke, ngono lho. Ora duwe dhuwit. Maka yen memajang suarane empuk, cengkoke dadi. Among karo janur kuning. Katur yang terhormat hamba Allah Ki Dalang Kondang Ki Putut Janaka wonten Palanggan. Assalamualaikum waalaikumsalam. Oke, gending slepek sagenan slepek tegalan
Sepok Banyumasan gending julat jali Jombang 50 akeh men. Mbok tuku kaset. Iki aja neka-neka, wong jeneng panyuwun kok. Menika gending nyuwun gending caping gunung nggih. Kagem Pak Untung pun tadi. Oke, Jalan Alam Tapos Depok Pak Nano, Sunano, Mungsola, Solin Depok, Pak Adi Suwati Notok. Bapak Depok tunggale padha itu sana apik men. Ya. Sampean kono ya wis laris to? Nggih, kulino nderekke sinten? Bapak Gedhog Seswanto. Oh, Mas Gedhog Seswanto? Nggih. Wah, elok tenan. Anu salam sungkem keng Pak Putut ngoten nggih, keng Mas Gedhog nggih. Nggih. Wah, nika piantun elok wayangane jos. Kaya layak, kaya elok men kok. Sampean entuk bayaran yo an? Nggih. Terus duite nggo apa, Nduk? Kula tabung damel tumbas mobil. Elok tenan cita-citane. Pengen mobil apa sampean? Nggih, tapi nggih Pajero, tapi sakniki sampun gadah. Napa gadah napa? Sampun gadah. Lah ya mobil apa? Honda Prestige. Wah, Honda Prestige. Nggih. Wah, Vote elok. E5. Hah? Vote E5. Apa? Vote E5. Prote E5. Nggih. Terus apa neh? Proton. Terus? Kalih napa niku nggih? Lah kok akeh men kowe? Kula sing setunggal kesupen. Kowe sing tuku sampean dhewe? Nggih, kalih ditambahi uange ayah. Lho. Lah terus montor samono sing numpaki piye? Iso nyopir? Nggih, ayah sing saged. Anu nggih, anu BPKB simen nggih kok digatheke ayah nggih. Nggih. Ya ora kok ya. Wah, elok hebat. Oh, nggih tabung nggih wah elok tenan. Entuk ranking ora? Mboten dereng diumumne ranking. Wah, lah montormu akeh men, Nduk. Montorku sitok tak gadekke kok. Gadekke. Ya, Mbak. Dari KPBS minta bawa eling-eling lanjut lagu eling-eling Banyumasan, oke. Ini panas udan aleng-aleng Wilujeng dalu Mas Brot nyuwun gending pepiling selamat ulang tahun WMC ketiga saking Kas FC Ki Anom Surata Fan Club nggih matur nuwun. Yo Kas FC sok arep genti arep ulang tahun era kleru sok Agustus ning daleme kadangku sepuh Raka Mas Bagong Darmono Rayi Ki Anom Surata ana Bolo Peret daerah Klaten. Ya. Natian wadon sarta
Iki mau ya ana panyun lagu saka adikku Sri Sambuang Marinir lho dikai sakmene karo Sampung lho. Lho ra iso. Awane padune ngene iki. Nes aja meri ya Nduk ya. Sugih kowe no jebule no. Montermu akeh nggonku sitok e. Ya. Inumane banyu bene Ya coba kendangane cara tayo play go play gas kudu
Panjenengan kagem anakku Lintang karo matur nuwun, Nduk. Wah elok tenan. Suaramu dadi, cengkokmu wis dadi, ngengmu wis genah cetha. Kowe iki bakal dadi pesindan sing hebat.